piring apa beli yang berlipat. Mbak Bali, Pak. Alah, Mbak Mbak ini. Gue bedangin di sini, gue. Sing kerja mangkat apa dhewe? Sing kerja mangkat. Ning tae kenang penyakit. Dan terus? Ya aku tuh ditambah nih tetek mau obat apa primen bengkok nih lah obat maning lah tapi biar bayar lah obat maning diobati terus lah ke primen yang unik alah kok primen sing penting tabah bae wong siki duit tagih matan sulit ajang kreah duit bae mengko anggar dong ewa yai tukul dan duitnya tukul sing tabah bae wis. Iya ya tabah ya tetap tabah tapi anggar kayak iki kebutuhannya kan selalu pirang-pirang pembayaran nih listrik kayak nggo kondangan kayak gawe cicilannya kan kudu ana lah sementara ya kita orang bayar-bayar anggar nggo tukoni obat terus ya gue malah ya kebingungan gue nih ya lumrah wong arane rezeki ana susute ana orane kayak musim mono, anak terang, anak udan. Ya, padahal kan catatan itu sepirang ton baik, apa mending tak tagih ming pabrik baik, apa primen kak, kayaknya kak ke primen. Orang rumah terus malah bayarannya orang anak. Orang susah, sabar pe sabar, mau ngeling anak kematir. Pihak pabrik sing rumah satu story teh gue mikir dewek nggak anak, lebih kematir nggak anak, gue sebagai baik. Oh sakit terus apa, gue tenang baik. Mas Les jenenge teh kue takit mung berana bende wong kue karena lebih khawatir. Mau nih nyus ngomong kan mendingan didol bae apa primen kebone. Malahane lagi kan malah jadi repot terus kudu nih pekerjaan nih karena dibayar terus sementara kebutuhan nih dia kudu diurusi lah misalnya orang bayar lagi ya terus terusan kayak gila ke primen. Turunnya duit ngendi maning orang lian nih anak nih nang wonteh. Muka-muka dong apa ya men kira-kira anaknya kue berarti besok bisa ngerumati teh soalnya kue turunan warisan setang kaki nini biung ramak kue kayak ibu baik pes cari nyong kayak kue lah cari kue pendapatnya keprimen nih punya tali lagi
sulit lah kon priman maning. Pendapatnya emang wadon kebutuhan yang mau akeh terus anak ini bingung ini utang terus nih kon tangga ya orang mungkin diandel apa ya dibayar utang ke dunia. Wes tahan tuh tahan tabah tokal. Donga baik karo Gusti Allah, donga menteh wit berarti mengko bayarane lancar sapa ngerti. Didol ya wong parisan didol ya apik ning ora pas. Apik ora pas. Warisan ku ora kena didol kudu diturunaken ning anak putu. Iya, iki kan wis pira bae catetan iki. Wis pirang-pirang iki lah terus aben kepriman kerep dibayar nganggo apa ora bingung. Alah catetan itu tutup itu. Tutup bae. Wis sok. Lah batire sing bojone ning Jakarta mek endi kan tukune gelang, tuku kalung. Lah sementara nyong sing nandur teh iki pirang-pirang tahun teh tuku gelang be ora, teh tuku kalung be ora. Anane kor ndelenge catetan tok piye iki? Lagi arep bayar kapan kowe catetane dobong kowe? Lah. Dol pisan alase. Dol. Ora. Dol. Tetep ya warisan ora kena dedol. Dol. Alah ora bisa. Dol. Ora bisa. Ora. Ora bisa. Oh, tangan kita lapang. Orang bayar ora. Tabah tebekal carane mrono iki genge teh iki awet cilik kurung bojo seprene tua kok si popo iya ganti apa ganti lah iya iya orang kereti orang kereti aja dipikir jengen sing penting kowe kowe senenge teh apa Iman, orang kayak gini karepe, nyong tak orang. Parahan, jajal-jajal kau nanti juri sayur nyong. Iya, sejauh ya. Iya, nyong tak merewangi. Iya, nyong tak kenek nyong kok harian apa pilihan. Iya, suruh gue seneng ya lo jadi petani sayur kesukses ya iya kai wong wingi nebas nabang pindu bisa tuku mobil kayak mono gue tiru ke primen dewek siapa dewek pernah ya gue karepe ya kebun teh apa ganti sayur bae bukan men kaya pak suruh uripe sukses saya kayak seneng iya ya apa tanah ibe dedol apa ke primen
Lah harus dedol ya ora bisa ya. Aku ya dibongkar bae teng oke tanduri sayur. Lah kayak Pak Suro kan panen pindo langsung bisa tuku mobil sukses. Iya, umatnya seneng lah. Nyong dari petani teh kak kesel orang anak-anak nebet mien ya. Keprimen siapa ganti profesi apa keprimen ke solusi nih? Keprimen ya ayah monoku yang mana anaknya jadi tiru dewek. Aja payah kayak dewek nangete ya naik kesel payah kayak mono ya men ganti anak kemajuan lah dewek bodoh ya men anaknya pinter kerjanya ya sing madan mending lah apa nang kantor apa nang pabrik apa nang ndikan madan mending. Lah aku misalnya anak tadi kon kerja nang kantor nang pabrik gitu lah terus kebon teh sih harus ngelanjutnya siapa sementara kan dewek pada bayar petani teh lah anaknya orang dikenal nak karo teh kok primen masalahnya kan sih kius anak sing alat sing gue metik sing canggih carane kayak mesin petik gitu. Kan mending gue bisa anak-anakku bisa paham tentang tentang pemetikan teh sing ngau mesin kayak keprimen pasti kan anak solusi kayak gue harinya tas setuju banget gue harinya tak orang karena gue mesin nyata setuju kok nyata nih dewek orang pinter nyata orang setuju ya teman-teman setuju pora enggak nih ngau mesin pora lah misalnya nganggo mesin seminggu kan rampung lah otomatis yang kau kedepannya primen apa kerja apa nyong pada intinya ya nyong ras tuju be ya aslinya yang angger harus meretong awet anu ne ngau mesin sing seminggu sepira terusan nganggo manual seminggu lepira kan harus dipreto misalnya dikerjakan dalam waktu sebulan ngau mesin kan seminggu nah kok kedepannya ya karo apa ngerusuk kilomot apa maton tay apa ngemes jadi ini kan ora kehilangan pekerjaan tapi ya turun tay ora kosi keboler ora setuju we nyong. Iya, tetep nyora setuju kok enggak nganggo mesin. Tetep biasa bae menan nyong enggak dina mangkat iku. Mas ora sang rusih mesin bae daripada labuh. Bae kowe nule ora akeh harus mikiri mesin. Wis pada labuh metik bae. Labuh. Iya, iya, labuh mayo setuju kan jagong bae kok nang oleh-oleh. Pun ora oleh hake. Soal mesin men sing detek sing mayo lah kuwi tata-tata. Ya wis karo mlaku bae ngoli biyen carane muga-muga lancar kabeh lancar kabeh wis. Jo do beli bae. Kesulake poro ngene metin. Orang ngono mbelakokan mbelok turu kowe kon beli. Ya kan awake ora ngono iki arep pare ning bae, Pak. Lah nang boleh spira bene ana 10 kilo de. Sekilo 600 perak kan 10 kilo paling bene 6000. Kan bene stetek pokoknya ngirim met betal kita men oleh hak ya. Nang kebutuhan. Iya biasanya cek ngirim met teh. Apa lo rekan hantu kerjaan ini? Ada di film gue jadi artis apa? Orang artis kayak penyanyi bukan? Penyanyi bang orang deh modal apa apa kak? Penyanyi gue kudu nih modal suara bagus, body bagus. Saya pak orang deh modal gue kak kan dari penyanyi jangan impi ya. Panggung panggung paham ya. Panggung. Biasa metik teh ya metik teh bahasa. Penting harus lihat sih. Bantu mau lima, iya ya. Menoleh akeh dah inilah aja. Anu, saya ngumpah pamit aben meteh menoleh akeh kan nang ulem ben setengus bali ya isin lah. Itu nang orang pasar tuku trasi ya, Pak. Iya. Lagi mau meteh olah akeh kebutuhan keluarga lah nang bantu-bantu bojo. Jajan anak bojo kan kebutuhan sing gede lah dia kebutuhan sing cilik-cilik sakjane dewek metek ta arep ana pengen dadi pegawe nang kantor wong ora sekolah bungur sekolah ekor S1 tok SD maksude zaman biyen ora ana TK ya SD tok siji wis
Ya anggar nyong kan UGM Pak, Universitas Gandulan Mobil. Gandulan Mobil sih benes kok anggar. Lah anggar kowe teh jare anu UNES, Universitas Negeri Sawangan. Sepele. Biar apa ya Tin, syukuri baik. Syukuri wong tak nyenyak gawe nomor kita ta. Bulane manuleh hak eh rempet ke sarapan gak kelir Zen. Iya iya iya. Dur kebunnya rusak itu. Pengen di? Lor, tai. Alah, iya. Kenang penyakit apa? Kau orang ngerti lah. Iya. Priman itu kebunnya ya. Alah, yang bungkus bau kayak di dalam nadingin. Punya tane teh kaki. Egie, wis lah. Soale pikiran ane, pikiran akrumit lah. Iya. We, Egi bae. Permasalahan ane angker teh di rumah apa di obati? Boh tiga apa kenapa kowe penyakitan ditambah nih kowe bingung kowe mau rasan karo kanca-kancane kowe ceritane kula tak bongkar bae tanduri sayur mak lah tanduri sayur ya ora apa-apa ning urung tau kelakone iki weh kowe ketah malah repot aku wadane kowe bawa tamu ketah repot lah cari kowe anger teh kowe dibongkar kudune iya dibongkar kue upama gambarnya ongkose bongkare nggo ngongkosi nggo macule tekan rene tekan bibit pira ning wong wadon biasane kaya kowe biasane orang dibae ngangklok batri sukses tiru sukses urung ngrasa kena iya lah terus ngrasa kena mbene bae lah anger padane tes dibongkar terus cari pendapatnya kowe apa setuju apa harus dibongkar jadi kita harus setuju orang harus dibongkar pernah kan malah repot postean dibongkar nah kowe pijar modal mana ngawet awal kowe rane ya bibite ya kowe prabuke sing nyambet gawe apa orang malah repot tur ketekan keserang babi hutan ya mesti gelem apa kowe gelem nginep? Alah ya ora ono kene nggone ado. Ora gelem nginep. Oh dunde kan. Yang kowe ora setuju. Ya ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Permasalahanane anger ka kowe setuju kaya kowe. Lah mung kaya nyong kowe setuju kaya kowe. Kowe upama gambarane teh ora bongkar. Kendalane teh kaya kiye regane ke ya regane agen ajik ta lian mung ora lancar duite iya iya pembayaran kowe ora lancar ora lah kowe upama gambarane ka nyong agi ora dudut nyong ngeteni duit pocok urung bayaran kowe nggo gawe njaluk panjaluk duit nyong nggo urunan pernah kowe primen ya iya duit iya nyong kan lah kowe bingung ya duit orang metu, jalan karo reka lho pada mereka duit sekang ngendi enggak sekang pabrik orang metu masalah teh rusak kayak mau nangkan rusak kuasa sih dipikir dingin sing penting ya lere-lerean diwaton dipangkas iya. Terus kok yuk iya iya ya enggak ora jodohnya ora pestine ora mungkin ora sukses iya iya dan jajal karo nane wong nyatani nyong kue awit mien awit nom tekane si tua wis kaya kiye kuwi berarti rambut wis putih. Anane nang tean ngumur. Anane tean ngumur. Kuwi kae iku. Iya. Ya moga-moga baik sing ndo ngabae, moga-moga pabrike pembayarannya lancar. Kowe nyambi-nyambi apa nyambi buruh ning nang tean ya anger kowe. Iya,
yo saja ditinggal kapan yang mangkat ya kowe mangkat. Ya iya nyong wis unggul diane nang ngetean ora tau burung prana-prana ora. Masalah lah ya paribasana primen kowe ngerti dhewe. Abtu rokok bingungen, bingung. Iya. Lah pelaura nggo tuku rokok, nggo gawe urunan anake kebingungan. Ya iyalah. Watake iya. Setiap dina sumbang surunge. Iya. Kancane padha digawe karepe nyumbang. Iya, ya wis mesti kowe kudu. Jaman siki. Iya. Tur jaman mien gawane renjing. Cangkingan. Iya. Siki gawane duwe. Iya, watake. Nah, wis sing marai nang keluarga. Iya. Ya ora sih kecok ora. Mung di kudu ditata. Ya muga-muga bae wong wadon manut karo wong lanang. Iyalah muga-muga manut karo rika. Engko ngartekan domongi palangan. Iya, ngomonglah rempukan wadon anu nang rempukan omah. Iya iya. Nek nyong ngare dengen apa kaprimen? Kowe? Iya. Kowe ya ngare dingin mengko lah bali kenang kawe wong gaduh sapi wong. Iya. Upama ora daritna mengko malah sapi ini kering ketempuan. Lah ngari dingin. Men kira-kira engko sing duwe sapi, ndeleng sapi ini mengkandang, kowe ngempani, kowe ora dipaido. Kowe kaya. Iya. Sing penting pikir sadar bae, Omber. Iya. Sadar, tabah tekal, insya Allah ya mengko ya. Alah ana jalan keluare wis kaya ku bae. Iya. Kaya ku. Iya. Ngari dingin wae. Ya ngari dingin, ngari dingin ari tenang ndi lah kowe metu bae ku kono. Iya iya. Ain nandur suket lah ni bangunan ni ya karu tandur suket ni karu ngarit. Iya. Pun mana ngarit dingin. Iya. Ningko nggari Bali si akhirnya. Iya. Mudan.
Sekolah sarapan dingin. Iya, Mak. Sarapan dikulik ya. Nang sekolah pinter, nang besok anggurus pinter, muka-muka sekolah pinter, nyambut gawe neng. Gampang sekolah pinter. Mak, nang wis saune. Sekolah. Saune pira? 10.000. Lah kah temen gari saung segabaeng kono sekolahan, ora anti gawa. Sang duit, uangnya orang duit pun jalok sang bapaknya duit apa orang. Belanya pengen kaya bati itu yang jajan. Ya kue bapaknya jajal duit apa orang. Yang pengen jajan bapaknya be orang alas duit orang. Ya kie, sang bayi nang sekolahan kue. Batirin jajan urusan jajan ya bang. Uang bapaknya urung duit-duit. Lah, pun jajan. Apa usahain jajan sanggup bae menang sekolahan madangnya parit nang sekolahan usah jajan ya SPP nya rong dibayar. Oh hati ini sudah bayar gurunya harus nagih baik mak isin karo kancane gue anak terus ditagih karo kancane kan isin aku orang anaknya minder ragam sekolah terus keprimen terus digetak na duit kan dia kemen kena ngubayar SPP anaknya gue SPP nurung bayar buku nurung bayar jalok sanguran anak sangu terus ke primen gue ya ya melas nanaknya ya isin gue jadi orang makan sekolah gue akhirnya primen ngesok duit pucuk teh tak tagih nang pabrik angger duit pabrik ora tukul ora metu nyosin tanggung jawab tak lu utang mengin di wong nyatane kowe duit pabrik urung metu kowe iku bae ya jekane ke primen kowe duit apa ora kowe engger duit ya disangoni ndingin ngendi nyong ta ora duit duit 5.000 ngusangu sekolah mau tok iya ngesok anggar ke bapak harus duit-duit tak sanggup ini 10.000 itu ya siki sanggup 5.000 pahan ternyatanya duit pucuk teh urung metu ya iya ya harusnya harus pahan dingin iya ngati-hati ya makasih ya ngati-hati bang ya. Sekolah sing pinter assalamualaikum assalamualaikum kayaknya jaloknya duit kudu ana ngubayar SPP kan harus tagih karo gurunya terus keprimen ku diusahakan apa pabrik ku ditagih keprimen sih genai lah kaya melas karo anaknya kaya ditagih karo gurunya karo kancane kan jadi esin jadi minder ditagih temenan ku aja urut ya besok tak tagih main duit ku metu kena kebutuhan dian karo nyokol anak-anaknya karo kebutuhan nang umah sumbang surung ku muli angger tabah telekal bong-bong bareng nah wong nyatane duit kaki orang metu ya di ngambura bae disyukuri bae wis nyatane lagi kaya kiye main kira bong-bong bareng orang ana wong sudon wis kaya iku bae ya wis anake kan di sekolah na main pinter main kaya batire lah gue waya warisan alas kan mau bingung aja gue malah orang anak metu duit orang anak diandel-andel nanemen nah siki ya wah ini warisan ilmu dikatakan duit keprimen carane ya yang besok
Dudu derajate wong tua. Rumah teh kuwi kesel, rumah teh terus kuwi kesel. Lagi arep senenge arep kapan? Aja duwe pikir kesel. Sing jenenge usaha nggo gawe niasani anak ora kena duwe rasa kesel. Tetep kudu bismillah. Men kira-kira aja kesel. Temenan. Ayo bareng. Soalnya kuwi anak lanang, anak wadon, anake wong loro nyong karo kowe. Kuwi wis kaya kuwi bae. Ya. Aja duwe rasa kesel. Harapan gue niasani anak untuk rasa kesel ya mau keprimen ngeramane orang seorang pedih kesel kak orang pedih kesel orang mikir kenang krawe apa kenang ular apa oh seorang mikir sing penting gue niasani anak anak lanang anak wadon mungku anak wadon oleh jodoh anak lanang luru jodoh us kayu gue baik pokoknya matur nuwun disyukuri baik nyuwun karo Gusti Allah men kira-kira duit teh metu wis iya tapi hati ini gue perih mikir nah, anaknya kan melas kayak kan juga sanggup gue orang duit perih anaknya kan kayak anaknya ngerti bapaknya karo mae luru duit tak gimana kesulitan anaknya untuk pengen ngerti manut anaknya tetap manut gari nyong karo kue pokoknya keprimen carane men kira-kira nih nutugi keniatannya anaknya sekolah wis bismillah wis kaya kowe bae. Wong tanah arep di ton malahan karpe di golpa ora iki. Wong gue tenanane warisan sing kakek moyang didol monggo didol tanduri didol upama tanduri kandu tanduri sayur gue karep apa priye iya di tanduri sayur gue dadi anggur dadi ya malah kaya alah karep ke priye karep nuruti wong wadon karep tukune tuku gelang, tuku kalung, baterai tuku mobil, turu tuku mobil, payah. Warisan wong tua ya kudune ora kena dedol. Besok anak putu tekan buyut. Arane wong tua niasani tanah kebon teh ya tetep ora kena dedol wong nyong arek cilik nandur teh seneng nanget teh ya saya ora bisa kon manut karo wong wadon mengko tak rempu kemane jangan ana senajan tak ora bayar ya pokoke ya disyukuri bae ngandur lah karo Gusti Allah ya mengko upama gambaran ngene tak tahan tak rumate tak uri-uri wong nyatane kowe pawitan angger ka ora di uri-uri ya wong pawitan sing wong tua engko malah mubadir nganggur ya wis pokoke wong wadon kaya-kaya ah ya ora gelem kalah ning ya tak kiri-kiri men wong wadon manut insyaallah manut kok sing penting nyong nyuwun karo Gusti Allah men kira-kira wong wadon manut lah nganggur ora tak payah ah nyatane pawitan kaya ninggane kedol ah ya utawane diganti sayur be ora bisa ya wong sayur pak ya Allah lar kepriman karep te nyatane do tagi sulit ora bisa mensyukuri ya alah payah wis pokok alah wis pokok ya arep kepriman men kira-kirane tanah kuwi ajek ora bisa dol tahan I'm gonna go to the bathroom.